bece opanono timbang kepisahan meratiakan sulestyo lare wangi samudono marang kulawarga karo lan peputra bocah gunung ngadu ke angin pun jiwa ragaku kok kurung pakur matang mamrun merubuh karabinjo Mas Hansi iki yo ayu tanpa cacat pucuke kuku nganti teko pucuke ngrikma ke reneng cacate. Enten niku, Pak. Enten. Nek disawang kok ngarep ketok dekok. Ketok dekok napa nek? Kok ngiringan ketok peok. Peok. Kon dhuwur ketok nyepoprok. Kok mburi ketok metok mergo gelungane sak tebok. Lho lho lho. Nek kok ngisor ora ketok mergo nganggo katok. Oh, ngaten. Nggih. Ya, dilanjut ya. Bareng ditakoni ketok pekok ana ya iki. Lolok, lolok. Sesok, aku sudah lihat ini merenek tau. Merenek, aku wis pilihan ini. Lagi. Aku ini gawan baku ya. Alah, padu deh lo. Baku hantam. Urepono, buta ketik. Gua pakai baik. Apa neng kutha gedhe? Kula. Heeh. Nek kula pilih ten tengah desa. Ning tengah desa gampang. Nek kowe kepengin urip ning desa tak tukokne lincak sak dengkreke. Nek kowe kepengin neneng kutha tak tukokne omah sak mobile ning gambar. Ya. Angel iki.
Angel. Nah iya, golek wong kaya aku unggal. Terus saiki wis dadi perbakin. Pasukan Batuk Kinclong. Tak kira nek Persatuan Penembak Indonesia. Pasukan Batuk Kinclong mula ibu-ibu sing derbini, sing meteng nek nginget aku tak kon amit-amit pejabang Bayu nek mlundus kaya aku. Se dilos niku wetenge napa? Batuke. Ampun ngoten. Jenengan barang unyeng-unyeng kaya ning Batuk. Lah iya. Om Neran. Saiki rai sitoke Batuk entok ta wong. Iki mikir negara ya ngene iki. Margo ora tau payu. Ya. Horepono kuta elok tenan. Kaya ngene gayange ketoke mung 350.